Iya. Lho, piye? Bengi iki tak kira ora ana tembung kang saka tembang kang luwih indah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan sedalan disyukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yuwangi dewasa. Hai guys. Mangar lah ini. Ini mbak, dia ternyata menelik mau di dekat digo. Yang ini. Lah iya, piye ta iki? Arek anu guys ning Santa Clara lagi guys. Ya, mangar. Flu batuk melanda, cuacanya es krim. Ini ki pom Istri Sano, iki pom iki no. Istri saya Shano. Halo. Suryanto. Suryanto. Mudi Wiryo. Ya, mau diwirnya. Ya, Suryanto. Kene Suryanto. Kene. Ini ki tengah ki lho nah. Tengah. Nah. Roda 4. Iya ki bener. Sana. Iya. Nah, yes. Kene. Ya mulai tanggapan langsung. Gorekan korik watuk pilek tangi turu yo. Rasane tanggal koran guys. Ya nek gak nanti suntik nih tanggal 4 terus mulai tanggapan lagi. Aduh. Hah, 200 sama? 200. Iya. Pertama. Halo. Halo. Iya. Oke. Tidak lagi tuh koran dipateni ya. Saya sama Ibu Dali. Ibu Dali mau melahirkan. Dia hamil. Arah ini lebih gede langsung. Aku subur pak ini. Kita mau ke rumah sakit Santa Clara. Ada gitu gacoan. Iya. Siap. Terus Biasa waktu film. Masa sih tanggapan Iya toh. Boleh duit neng kono kok. Semua saya kata tanggapan. Wayang barang. Mulai ya isu-isu loh mas. Mulai isu. Tadi malam pulang esok dengan jauh. Jadi kalau kita mendengar apa itu bisa. Terus wayang sampai jam dulu. Biasanya sampai subuh lah. Iya. Mas. Apa? Gak tahu. Jadi mau gila. Kamu level berapa? Mau pedes? Aku. Mbak level 1? Level berapa? Kamu? Pedes kamu. 2? satu aja. Dua. Hmm. Satu. Coba dong, laki-laki masa Enggak. nggak bisa. Level berapa mbak? 1? Ya. 3 mbak. Gak. Apa aja sih kamu meluru aku. Turun endut. Mbak jadi turunin dulu. Sano berapa? 1 atau 2? 1. 2 ya, wes 2. Apa levelnya? Kamu level Oh 2. enggak, 1. Aku nggak bisa pak. Bentar. Coba dong. Aku pengen level 4. Kami di Migacuan guys. Mau apa? Mau Udang makan. keju? Yang lain Lumpia itu. udang.
Udang keju ya. Udang keju. Siomay. Mau siomay. Mbak apa? Barang. Mungkin mau somai apa? ya. Jadi bisa Iya. tukar-tukar. Minumnya apa? Aku mau light chiti. Panas aku. Hah? Light chiti. Light city. Ya. Lemon tea, light city. Wah, enak tuh, kayak enak loh. Biasanya. Thai tea, green tea, Oh, Thai vanilla tea, Thai latte. tea. Hah? Thai tea. Thai tea. Apa, Mbak? Ya, air mineral. Mineral itu apa tadi? Mineralnya nganu lho, Mbak. Air mineral ngono tok tulisannya. Oh, apa itu jenenge iki? Teh, Lemon tea panas ya. lemon tea. Nah, Lemon tea hot. Aku apa ya? Aku mau es. jojo es e Pak, Terus, sebentar ya. lagi. Sekarang masih pesan, nanti review when the food is already here. Hati Bang Ari cek kanji ku api. Alhamdulillah kok satu guys. Di rola aku. Bukan di batik. Bagaimana rasanya? Rasanya bar sontek keringetan. Mangan iki banyak. Panas. Panas. Wedes soke. Level 3 ya. Apa langsung mari to panase. Alhamdulillah. Flu-nya langsung sembuh. Langsung sembuh, guys. Di review mak. Mbak. Mak. Enak pol. Lho. Aku gak iso lho no mangan aku ngene iki. Gak iso. Kau Cino. Kalau Cino gak iso aku. Aku wong desa iki mangane nganggo ngene iki. Berarti Dindi ya sangu. Sangu bestek. Iya. Yang apa? Bestek. Bestek sini ya. Belanda. Enggak tahu di bahasa Indonesia. Enggak kalbu. Kalpo. Oh. Selamat makan yuk. Laker. Iki lho guys, loro KO. Iso KO bae yo kan. Flu. Ultraman sakit dulu. Saiki lagi karek tekluk sean. Tenang aja. Piye to ki salara kok yo nggowo kon bareng ben opo. Terus aku kok wedi dikeki blek. Masuk ngalor. Astagfirullahaladzim, amit-amit. Iya, kok ndredeg aku. Terus lambune pateni tutupe putih lho dhewe. Jajane tutup warna putih ndang. Kayak Kurang wayahe. bangetan. Kangen apa piye iki? Stay. Kangen siapa dunia tak celokne. Kangen aku dhewe. Cak. Berarti masakne karo mae wonge, anake. Masuk uang kami. Ya ya iki lho. Anakmu lara terus sampe masakne apa? Masaknya jangan semanggi deh. Ben sapa? Jadi sama teh neng. Kok sore aktivitas gone anu kok nang pajaran. Aku arep melok. Ndelok nang gone mboke. Duh, sesuk Kok kok sore ta? ngawur. Jere kok kok sore siri Mbak Mur. Jare sapa? Mbak Mur. Biar Ke dijanakne bening. iya. Digoreng jagung. Kowe dene ning ndi sedina ra Sore ketok? malah gawe nyandi sedina kok kangen. Aku meeting ning kene. Meeting. Ana tamu. Telepon kok ora. Lah telepon ki video call lho, bayangno wae dhewe. Ya, apa-apa. Lah nek wong kelon ki lho kok video call. Ya ora apa-apa, ben ketok Mas Sawi ben pengin. Iya to, jen kulino anggere nek wong kelon Lho, video call. terus tak kulinak nih. Ojo kakek. Ya, Wong wayu. aja duwe mbok yo ngene iki, anake loro ki disambangi, ya dipijeti, ya digekne air panas. Tenan to. Ya iya to.
Lah nak pembantune kan agak wani to dodok. Ora wani. Kowe wedi ta, Dodok? Gebles pisan to aku. Lah anake kan ya wani. Piye? Lek Dodok kowe piye? Dok. Enggal-enggalan. Nek karo ngono kene. Wayangmu lho, Mbak. Ngono. Wayahe. Nek gak iki nek gak memban. Pokoke kon anu Dodok celuk iki ya lho. Iya, nak mboke ya anu ya Nur. Ya Nur, kene teh panas kok anu banyu panas. Masakne apa? Mulai sing tenan iki. Meneng, akad turu. Lah nak mae kan yoga. Anteng kan seorang ibu gitu. Di telapak kaki ibu. Apa nih di telapak kaki ibu Tangan. Sing penting jangan buang ibu nek Iki yo golek virus, ki cah ki yo virus. Pokoknya pembawa virus semuanya. Tuh yang pegel aku. Wis apik-apik tenang anu kok iso nggawa bodho nggawa virus. Makane aku ya ora wani. Kuwi asline dhek iki anu Lek. Carane kesalahan awake diprank lho. Iya to. Mawo. Heeh. Tapi mosok prank apik no. Lah prank apik aku. Kok iso dadi kesalahan piye? Iya. Lawonge ujung-ujung metu terus ngejak metu dolan lho. Pake dolane ning Nangone mall. peteng-petengan. Lho kaya Terus menangis hasilnya masuk sawarin saka kae ya, film kae ya. kok angker apa piye? Oh iya paling dhek kelingan ayah anda. Masa lalu. Ayah. Kalau neng di wong. Wonge diambil orang. Paling kok kangen dhek iki. Kok tak golekne ayah le cok kuwatir. Sing ndi? Sing kaya apa? Sing gedhi brewok. Cok kuwatir. Kalau golekne ayah. Lebih anu kok lebih ganteng kok lebih elek. Ayah lebih ganteng Sing kok lebih penting elek. metu tlalene Sementing wis. metu nyowone urip ngono lho Mbak Win iki ya ngono mak tlale kan gajah Dia telah trale lho. anake apa wi jenenge sing penting sehat kena dijak momong anake Namanya sapa wi? ya anak-anakku to gak sak Antuk-antukan gaya anak nek. gak ora musuh ngono lho enak Kowe wis steril to, Lek? Heh? Wis steril apa? oh wes tak ketok pusere Iki lho, iki wis steril lan malai iki. uritane tak kowetok kopok Iya. jan pokoke wis jrek ya iki uritane ayam iki uritane anak kok Kan kok dadar. Kok iso lara ngono tak. manusa urip iku tidak lupa anu penyakit ya pasti urung wong urip ki nang donya ki nek ra waras ya urip ngono kuwi to ora ngono kuwi nane muga-muga ya delu ta ya wis aja suwi-suwi nak suwi-suwi nyambut gawe sapa kene kringete wis gobyos kilo gegere tak cipane aku bukan nek kringete sama geger mesti masalah jas ki mesti duwe gegrek Kalau meteng atake. nah itu meteng nom kan Iya. Metu pirang dino to, Lek. Kok Iya, wis iya. ngono iki. Aja nasi to. uyah apa to Iki tek jalan disan to. Engko lek uyang koyo kaene gak enak dipangan ngono kae. micine lembut masa Uyah kuwi. itu matamu Tek, salah karo sing gemek rek angger masakan Mbak Win geger rek Yo ya, mbok anu asin ning alang-alane kok jeruk rabi ya. dari asli njaluk rabi Gak payu-payu. gak payu-payu asline aku ki yo payu guys bukane sawi ki gak payu gak emah minder wis e Lho, nyapa? wis tuwek Kuwi Lho lokeh. mau ket biyen Lokeh sing gelem. iya jane ngantri sing ngenteni iya iya kene bawang godhong ra apa-apa ya san Apik ae. Wong ora ditekone kok kodhonge ning ndi ini. Wes iku dilanjut ya, guys. lanjut lagi selamat pagi Kowe yang ngajeni awake dhewe ya. apa selamat siang iki ngono ana acara guys acara niki apa ngono kan Tolak bilai. setiap tahun ngilangi sumber sakitnya garis berwarase sak dusun blangtek oke
mesti terciduk RT nih, ya RT itu. Cantik-cantik tak guys lho. Ya iya, dagangan to. Iya cantik, iya cantik. Iya tambah rayu. Ndi lho iki sapa to? Kok gak tampil ki mu ya? Oh, biasanya senam. Ya. Senamnya hari Minggu. Hari Minggu guys tampil. Lah nyapa ora tampil? Aku wis tampil mesti keringetan gobias ki aku sih. Aku ki nomor 1 nang omah ki tampil kok. Ya. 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 Kok golek dawet ya? Nang ndi? Lha kono. Mau aku alalah, dawetnya seger timbang bangga. Ya aku kok golek nanakno. Aku kok golekno. Golek apa? Sire golek dawet ben seger. Biasane Mbak Sari sih guys. Salah. Bu Min guys. Ini acara tolak ukur. Jumat lagi. Lagi sudah sakitnya karena seger panas. Aku pokoknya ngene iki cuma ngikuti tok, guys. Kok nak perkara ngambil nih itu nih anak-anak iki. Ya. Yo lek bagiane. Kakek yo wis aku wis masak. Sinar ngaplo to. Tapi nek gelem rano yo ora bagian. Ya aku ngikuti tok to. Oke, karyawan sitok iki. Anake Bria. Oh lho. Ya Bria. Ya. Bria ning kono Bria. Kata-katamu. Jegot. Salah. Lho aku jegot. Salah. Lah piye? Saya jegot. Ketuk. Kata-kataku ketuk. Hai guys, kita ketemu. Kata-katamu apa? Aku boleh tambah. Kata-kataku. Mana cepat. Sing dia cepat. Terciduk mesti mau loro ki ya. Yes, mesti. Kamu yang golek sing ngono-ngono lho. Ya nanti kita Keluarga masyarakat itu jumlah petak budaya kas bacanya. Sudah tetapi harapan sedekah karena Allah sudah tak pasti. cek. Kali hormati wontenipun teman-teman Bogalu. Amin. Ojo celuk. Masyarakat itu jumlah petak kasatipun paringi selamat sedaya. Selamat sesukan sedalanipun atas dumugi sing selalu-lamipun. Lajengipun demikian nyatipun Bapak Kasur ingkang jumlah petak lumampahipun dumateng keluarga masyarakat. Keluarga masyarakat juga besar tebeno dabalakipun ngantekno kawujenganipun selalu saged selamat serinten sedalanipun ngantos selamat-selamatipun lanjutipun nyatipun Bapak Kasung dalam keluarga masyarakat Nadia dan Balai Jowo tanpa dihormati pun Bapak Kasung dalam keluarga masyarakat selamat dalam pun ngantos selamat-selamatipun lajengipun nyatipun Bapak Kasung dalam keluarga masyarakat sama terakhir Amin. Kon amin. Yuk. Oh, amin. Wes amin. Amin barakallah. Amin. Amin barakallah. Alhamdulillah gurung.
dibuka. Mbak, aku jadi jenenge to, Bas. Ayo dawetkan, Mbak. Dipendem lah wis. Kayak pojokan. Oke, lo, Lek. Spill. Saya oleh pernah. Lah wong oleh berkah ditinggal ning pinggir ratan gitu. Saya sepil. Kilo le, jaluk berkat ki buka le. Cek kone. Gambar esek to. Ben ki toto sing isik. Ben ki toto sing isik. Belum kamu ya? Aku belum Mas Ki. Oleh aku sak pira beyut. Alah. Oleh kok niwon dengan HP-mu lah ceblok itu maneman. Mbak Mbak bawa pila jaluk bola pila. Nek bola Mbak Binti ora. Bola aku boleh. Kalau Masa kok kayak kembang ya? ayo kowe kok kembang. Bapaknya tambahane kene lho. Meskipun ya kok segone wis nyalati. Kok mpane gak bolo nek kayak kembang. Bola karo aku ya. Kok wedi aku. Kapan mantu ndang mladen Bu iki lho. Wis to yo yo tak mladen pokoke. Sik suwi. Jomblang gitu. Dari tahun jomblang. Makan berdua nih malah sabu. Neng di semana. Ana besar ini lho. Turun aku wi. Iki lho. Gelem aku wi, apa wi? Ya yo. Wis Wis gak enek wis. Nek wis oleh yo wis. Kayak ono Mas ngesakne rondo. ya. Makasih, Bayu rondo. Kene. Wis Mas. Bagamu Mas. Bedago mulai. Orang mesti wae. Iki ya belum jalur sitok. Anu nih. Hah? Jalur sitok berkat. Iki apa iki? Dhuwur pas sing ngisor terserah. Nah, iki lho. Wis. Kabul kajate. Barakallah. Hilang sedekah atas kerwanate. Sano Suryanto. Lungguh. Sano Suryanto lungguh. Nah, iki mangan sego berkat. Ini ki sego berkat. Bingung deh. Ngasih tangan sendiri. Parah. Tapi cipana nanti beri Alah agak saiki ngene lho. Ndang, Iki disipi. tasnya wong kene. Iki gak apa-apa. Ndang Suryanto. Bojone anu. Iya, jenengmu kan Suryanto. Iya bener. Nah iya. Heeh. Sano Suryanto Modiwiryo. Iya. Pokoke wong tuwa iki mesti dikatutno. Nah, Nama guys. Nama orang tua. Yolah ya. Nah. Nek ning kene nek ning Surana nek ning kene iki mangan ngene iki terus. Terus 1 bulan. Iki sok mbene. Nek kono nebang. Kowe jomle jo sekolah goblok. Ecek ku tanggal 10. Kudu nyawer. aku sebelah Siap lah. masuk. Kalau sampai bulan. Ya. Sekolah ae. Ben ditokne koyo kancane iki. Iki wong putruk ngajari wong putruk ya. Kancane iki ditokne karo anu ra sekolah ditokne. Iku ngono kuwi laporan dhuwur iki karyawanmu, muridmu gak aktif. Biar kebet ngising ya. Lapre. Aku dek iki muensrat. Ngono kuwi teh. Angger mangan wae lakone ngono iki.
Wes koneh kan. Yuyu.